Dandan ngono ki ya nang ilmune to, Le. Ilmu apa lah? Angel tenan iki lho. Ilmu iki nek rungokno. Lho angel lho lah. Yes rungokno terus saringono pelajaran sing bener. Bismillahirrahmanirrahim Kyai Bumi Nyai Bumi ingkang sing nguasani bumi sing dinggoni dhewe gembolo gunung gembolo bumi Kakang Paret Adikali terus Mbah Segara ingkang iso ndandani si Jabang bayi jiwa ragane sepeda ingkang manjur ingkang temo ingkang bisa ingkang saged dados sak pitunggalane Bagaswara Slamet ingkang lair batin sakniki sak welas sak wedal sak menika ni. Sak bab malih. Nggih. Jas bukti. Jas bukti kanggo si Jabang bayi sepeda nganggo ban mburi ora nganggo ban ngarep iso dibuka iso didandani digawa kepenak digowes karo Mbah sampe guling-guling wis bener ono wis ngono kuwi iku bener mantra gagal ngono kuwi buka ento wis to buka wis mesti dadi oh iya ya bener iso ngono kuwi engko mantrane masang roda juga ono nyopote mantra roda ya ono terus masang pedal iki mantrane ya ono kuwi ana kabeh ngono kuwi. Berarti kudu nganggo Kakang Adicoli. Ya ora ngono, Kakang Kawah Adiayane sepeda nganggo ban mburi ora nganggo ban ngarep. Gembolo bumi, kae buminya bumi, Kakang Gembolo bumi, adike gunung. Adike gunung. Iya, wis.